Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bapak-bapak, ibu-ibu, lan para rawuh ingkang kinurmatan. Sepindah semoga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi sehat lan nikmat saengga kita bisa kumpul ing papan menika. Saderengipun kenalaken nami kula Muhammad Rehan Abdi Wahyudi saka kelas 9G. Bapak-bapak, ibu-ibu, lan para rawuh ingkang kinurmatan, coba kita bayangke sawetawis taun saking sakniki anak putu kita takon ngenani kahanan bumi niki. Apa ingkang badhe kita jawab? Apa kita badhe bangga nyritakake kaendahan alam ingkang kita jaga? Apa malah ninduk isin amarga warisan sampah ingkang kita tinggalake? Dinten iki kula badhe ngaturaken pidato ngenani peran masyarakat ing ngelola sampah. Bapak-bapak, ibu-ibu, lan para rawuh ingkang kinurmatan, kita sedaya ngertos yen sampah ingkang dadi masalah gedhe. Sampah saged nyebabake macem-macem penyakit, banjir, lan rusak lingkungan. Bapak-bapak, ibu-ibu, lan para rawuh ingkang kinurmatan, pengelolaan sampah ingkang sae nglibataken prinsip 3R menika reduce, ngurangi, reuse, gunakake malih, lan recycle, daur ulang. Masyarakat gadhah peran krusial ing implementasi prinsip 3R menika. Tulodo peran masyarakat ing pengelolaan sampah yaiku reduce, ngurangi. Monggo kita wiwiti saka perkara alih kayata ngasta botol unjukan piyambak, hindari penggunaan kresek plastik, dorong bisnis-bisnis ingkang nerapake praktik ramah lingkungan, reuse, gunakake malih. Kita bisa memanfaatkan botol-botol slide duras dados vas kembang ingkang sae. Kita bisa memanfaatkan sandangan tilas dados lap utawa kain percot. Lan kita bisa kreatif ing memanfaatkan barang-barang tilas dados samukawis ingkang migunani. Recycle, daur ulang. Kita bisa milah sampah organik lan anorganik ing griya. Tumut program daur ulang ingkang dipun selenggaraken pemerintah utawi komunitas. Bapak-bapak, ibu-ibu, lan para rawuh ingkang kinurmatan, bumi menika titipan anak putu kita. Aja ngantos kita marisaken kerusakan lingkungan dhateng piyambak. Monggo dipuniwiti saking diri piyambak, saking perkara-perkara alih kangge gayuh perubahan ageng ing pengelolaan sampah menika. Mugi-mugi pidato ingkang kula aturaken saged bermanfaat lan dados inspirasi kagem kita sedaya. Kula ngaturaken agunging pangapunten menawi enten kelepatan kula. Kula kundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.